Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Yasin ayat 21 ngantos ayat 50. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Wa ayatul lahum lan sawijining tandha keagungane Allah tumrap dheweke anna hamalna dzurriyyatahum yaiku ingsun angkut keturunane dheweke fil fulqil masyhun ing jero prau kang kebak muatan. Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun lan ingsun nyiptakake uga kanggo dheweke angkutan liyane kaya dene apa kang padha dikendarai. Wa inna sya'nughriqhum lan menawa ingsun ngersakake ingsun karemake dheweke fala sarikhalahum mongko ora ana kang nulungi tumrap dheweke walahum yungqadzun lan ora ana uga dheweke kang dilepasake. Illa rahmatam minna kajaba amarga rahmat kang gedhe sangga ngarsan ingsun. Wa matangan ilahin lan kanggo maringi kesenengan urip tumeka wektu kang ditemtokake. Wa idza qila lahumuttaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun lan menawa dingendikani marang dheweke wedya sira marang siksa kang ana ing sangarepira yaiku ing donya lan siksa kang bakal teka yaiku ing akhirat supaya sira padha nampa rahmat. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim lan saben-saben sawijining tandha sangka tandha-tandha keagungan ning pangeran teka marang dheweke illa kanu anha mu'ridin dheweke tansah padha mengo sangka tandha-tandha mau. Wa idza qila lahum lan menawa didhawuhake marang dheweke anfiqu mimma razaqakumullahu infaqna marang sira infaqna seperangan rezeki kang diparingake Allah marang sira qala alladzina kafaru lilladzina amanu wong-wong kang kafir iku ngucap marang wong-wong kang padha iman. Anu ta'imu mallau yasha'ullahu ad'amah. Apa to pantes kita aweh pangan marang wong kang menawa Allah ngersakake panjenengane bakal paring pangan
In antum illa fi dhalalim mubin. Sira bener-bener sakjroning kesasar kang nyata. Wa yaquluna lan dheweke wong-wong kafir ngucap mata hadzal waqtu kapan janji bakal ditangekake kapan janji bakal ditangekake kedadean ing kuntum shodiqin menawa sira iku wong-wong kang bener. Mayang duruna dheweke mung padha nunggu illa sayhatan wahidah kajaba sawijining swara kang seru banget wahum yakhisimun mayang duruna dheweke mung padha nunggu illa sayhatan wahidah kajaba sawijining swara kang seru banget kang bakal nyernakake tak khuduhum kang bakal nyernakake dheweke wahum yakhisimun nalika dheweke lagi sulaya fala yastabi'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un sehingga dheweke ora bisa gawe sawijining wasiat lan ndadekake uga ora bisa bali marang keluargane. Shadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.